panji kambing ini karepmu di Panjasmoro bangun sing sejati sing temen ki aku. Yen kowe kepengin mbuktekke. Maju. Koni menang. Sik. Kowe ora perang. Prajurit kuwi ya ora nek sing nggawa banyu to. Neng guri kono lak yono. Sido nutune perang? Ya sido. Apa gamanmu? Lho. Pusaka. Anduk. Anduk kono tak pecut ilang.
buktekno nek mandi. Tenan. Oh, tampan ora. Wuh. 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 Sudah. Pangapuramu aku ora iso lati karo kowe. Senajan aku wis dipasrahke nanging kok jebul patrapmu kasar kaya ngono karo wong wadon aku moh. Wong wedok kok mencla-mencle. Piye ta? Ya aku kuwi seneng. Yen wong wedok kuwi sajak ogak-ogak tapi mau. Katelan apa kok ya ogak-ogak tapi mau. Ogak ki ya untuk. Dadi. Hing mengkone yen kowe dadi garwaku wis barang apa wae tak wenehne kowe. Jati Wasesa. Mah. Terima tak antangake patiku tak kandhani. Jagat iki sing tak tresnani mung kowe Sekar Taji. Kowe aja wangkal to ya. Sati Wasesa. Ndakno kekarepanmu ya. Iki mau mono mung sandiwara kok. Ayo ayo newan. Niton. Piye to kok malah kedelarung-delarung kaya ngono kok. Kang Mas Panji, iki piye ta mau jarene tak etokan kok malah tenanan to? Sulestyo ing warno. Mesti kane. Kang Mas Panji Wasesa. Nek sapa-sapa kur aku karo kowe. Iya. Gelem. Wong ora iso halus babar pisan kaya ngono kok. Gelem. Ora Jati Wasesa iki mau mung etok-etokan yo. Kok kok dadi tenanan gitu. Iya yo iki. Iki tenanan kok dadi senengku iki tenanan karo kowe. Iya, neng aja kasar-kasar kaya ngono ta. Hei Mansu, lesian di haro. Kurang ajar ta. Aku pewes duwe garwa, Kakang Panji. Pusakaku. Wis semen, sesuk tak tukokne meneh. Mbah Jati Wasesa aja kaya ngono. Amun sira wanita kang Sekar Taji
Galuh Candra Kirana. Kowe wong wadon krubyuk kebutan pinjung bebasan mablak oke manuk nanging ora bisa metu saka ing taman ing bandar samudra. Kowe gur siji milih gelem dadi karwaku apa kowe dadi ngladeni aku dadi bojomu? Ora babar pisan aku ora tresno karo kowe Jatiwasesa. Aku bakal mlayu saka kene. Pentase lomba Asmara Bangun. Iki wujud busanane yo Asmara Bangun meneh. Yo aku Panji Asmara Bangun. Yen ora kleru sing tansah gandrung glawan garwaku kuwi Klono Jati. Yo pancen aku Prabu Klono Jatiwasesa. Bandar Samudra Negara. Elingake. Yen to Sekartaji kuwi wis dadi garwaku ora bakal tak ulungake marang sapa wae. Ah, Semar Bangun. Sak jagat iki ora ana wong wadon sing dadi jejantung ing atiku gacopomu Sekartaji. Ora jaluk ing kene sakarep. Nanging Sekartaji wis ana sing mengku. Sing mengku aku Panji Asmara Bangun. Jaluk ing kene. Ora kena, kok jaluk. Sekartaji. Dia Sekartaji. Sekartaji. Ini padam loh bro. Waduh. Lonjok mimis playumu ini ngopo. Kulo kawon. Neng sido dadi ratu no. Sampun, terus dadi ratu kok enten ratu sing ngembari kula. Sopo? Panji Asmara Bangun jenenge niku. Asmane uga Panji Asmara Bangun. Betul. Loh kok betul? Neng tak gawani pusaka kuwi ra yo migunani to. Alah. Mboten mandi. Loh, kalah kali anduk. Sit. Coba-coba kaya kalah. Apa? Kaya ngopo kaya ngopo? Oh, lah wis kedaluwarsa ngene, tanggale iki wis kliwat. Oh, nganggo expired barang to. Walah, rak ya ngono kok sik. Enten ana sawetara. Kowe jebane ora? Lah nggih no. Umpama tak paringi pengestu gelutne wani. Oh, cancut taliwanda. Enten ana dhisik goleke liyane mbok menawa sing luwih mandi ngene. Bakal tak tamani pusaka sing anyar. Jenenge aku ora ngerti. Wah. Iki tanggale lumaku isih cetha. Nggo luwih mandi. Kena cetha ki ngarep mateni aku malah. Mateni piye to?
iki kanggo sarana. Lah mau pecut wae ora apa-apa kok terus mungsa sulak iki. Iki beda mungsuhmu. Sulake gunane nggo ngopo? Iki sulak ngresi lho. Regetan. Nah, regetan diresiki. Nek resik bisa padhang disawang kepenak to. Nggih. Lah mungsuhmu kuwi nek resik ya kepenak. Oh, ngoten. Ngono lho. Estu niki. Wis. Pitaya. Nyuwun pamit. Enten ono no, nggih. Asmara bangun. Bangun. Hei, aja mlayu. Hei. Mlayu ning ndi kowe mau? Ngun. Bangun. Loh. Licik. Durung bucik kulite wis lungani. Ninggal pabaratan. Mung sak anduk kok. Loh. Sit. Melayu neng di kowe? Ora melayu. Lah ngopo? Aku neng kene ngenteni kowe. Peteta petete. Loh. Perang kalah kemaki. Kalah lak mau. Cek kepengen nyoba. Weleh. Kasektene Panji Asmara Bangun. Mung anduk kuwi to? Heeh. Kene. Ora apa-apa. Aja sambat. Urung to? Urung. Eh. Bah. Mung kaya ngono to. Ora sah ngono kuwi. Pusakamu apa? Kowe arep ngerti? Arep ngerti pusakaku? Ya. Mati dening aku. Sana nampuh. Bareng tak tamak keping pindu mung kaya serbet. Asmara Bangun. Kepiye? Rada nyaket rene. Kados pundi to panjenengan nika? Loh, kados pundi piye to? Piye sing tetandingan rak yo menang to? Nek mengsah pecut. Mimpang. Banjur? Lah piyambakipun ngedalaken pusaka ingkang edapi-dapi wujudnya cilik dawa wulu tok. Apa? Apa pusakane kok nganti kowe iki kalah mlayu tekan kene iki lho, pusakane iki apa? Kae mau jenenge apa ya? Coba dieling-eling, wujude kaya ngapa? Gagangipun alit. Kok ngampedapedati mem. Gagangipun alit? Iya. Dawanipun semanten. Oh. Menika wulu. Sulak ngono. Napa menika? Sulak. Sulak. Tegesipun? Sulak kuwi yen kesusu mengko keselak. Oh, sulak niku nek kesusu keselak. Iya. Terus niki anduk kula balekke mawon. Kuwi gawanen. Oh, ngaten. Tak tontone sik ya, sapa to mungsuhmu kuwi sapa? Coba tak tontone. Jane bagus ning ati cendhek. Oh, alah. Iki to mungsuhmu. Nggih. Wis aja semelang. Oh, ngaten. Tak wenehi pusaka. Oh nggih. Kowe engko bakal menang. Aja siap. Semelang. Siap. Serantinan luwih dhisik ya. Oh, titen ana kowe. Sulak. Ya lagi ketembung iki, sulak. Panji. Panji. Aja kaget. Menika menapa menika? Iki ya pusaka. Pusaka kok wulunipun ana ngisor wonten ngandhap gek pripun megar ngaten megar
jenenge wae apa iki? Hmm? Naminipun? Iki jenenge sapu. Sapu, nek wau sulak. Iya. Sulak nek kesusu mesti keselak, nek sapu? Apa rumangsamu? Ngusap supados dadi putih. Nah, ngresiki to? Kanggo ngresiki sulak mau. Oh, ngaten. Nggih. Kowe aja semelang. Sanajan wujute kok ngene, pamakno wis to. Enggal acepono musuhmu ya, aku tak bali ya, tak jam saka kadoan. Hei, Anjasmara bangun. Aduk Munti. Wis percaya karo andukmu kuwi? Percaya iki iso ngelak. Wedi ora karo iki? Ora wedi. Anduk iki wis ora mandi tak guwang. Lah, nen ngono kuwi ora nduwe pusaka. Dikira ora nduwe pusaka. Ora duwe. Hi? Pusaka kok sapu. Wulune akeh iki. Iki iso nggo ngresiki. Ning iki wulune dawa. Tur wernane kaya abang ijo ning gone stopan. Kuwi tegese wong sing mencla-mencle ola sak warna. Ora iso. Warna coklat. Apa tegese? Enak. Iki wanane sing disenengi bocah-bocah cilik saiki. Iki wong tuwa dudu bocah cilik. Ning terus akhire tuwa. Ayo, tamakno. Kowe ora wedi? Ora. Ora wedi tenan? Ora. Wis. Awas. Wis. Ya. Dibacoke, kusik wis ora sadi terus ke. Badar kabeh. Lah, gak telah. Wis. Maju nendi? Ditutuke, aja ditutuke, Doyok, Bancak. Wis to. Loh, asline Doyok ngono kok. Ha kowe kuwi? Apa? Bancak. Apa aku no? Bancak iki jenenge sego. Terus kluban, greh nek sambel. Iya, iki sedulurmu tuwa. Iya, aku are ngamplengi neh. Aja kabeh pas seduluranku sing rukun aja kamplengke nampleng ngono. Niki sing ndombani panjenengan to? Dimas. Lah pancen dadi sarana kanggo madangake pepeteng. Ngono jenggolo. Kok kaya suarane? Lho. Sopo iki? Lho. Loh, Sekartaji. Sekartaji. Panji kok sirah? Sapa golek? Sekartaji. Nang Mas Panji loro kok ora duwe sirah kabeh. Mosok pangling. Apa wong ayu? Ya. Wong loro kok ora duwe sirah kabeh. Lah niki napa? Kosek to aku kok pangling iki kepiye to? Kakang iki Sekartaji. Sejatine iki mau Kakang Bancak karo Doyo. Iya, iki kakangmu dhewe Bancak lan Doyo ngono lho. Berarti Mas mau wau ten apa? Bajo telangen ngono. Mau ki ngudati sarana madangke pepeteng kang tumempuh marang jenggolo manik. Aku marah ya wis meling. Jejer karo kowe tak pengin moto. Lah ngopo? Ora seimbang. Kowe iki mulo nek anu ngombe obat. Aku sing ngombe obat sing tiwas mau wis. Ben dhuwur. Matmek lho Kakang, piye ora? Ya wis ora dadi apa. Wong ki wis pundhat wis dulur dhewe sing. Kakang Doyo, iya. Penjalan pirsani. Panjas moro bangun ki mbok menawa wis lali. Gandeng reruntungan kaya manten anyar. Nger, embane mengkono saja. Ini kaget menawa kene. Wonten dawuh wonten. Kene. Kuwi sapa?
Janji Sekartaji ayo. Coba dicolke. Ayo. Coba dicolke. Iki sapa? Nyuwun pangapunten menika. Inggih. Seneng aku entuk panjat. Salebetipun iya iya iya. Panjat para kerami kula menika. Ilang siji entuk loro. Iya. Ayo. Digorono. Sekartaji. Kau aneh ora kono. Kau aneh kono. Kono lah harus dua-dua toh. Luwih enom, luwih kinyis-kinyis. Sak durunge ning KUA. Piye? Ning puskesmas. Lah ngopo? Ngopo? Pranikah iki kudu ana vaksin. Vaksin dhisik. Oh, nggih. Apa nek ora garwaku? Lah kuwi toh garwamu kuwi lho. Oh, bola-bali wis malah iki wis ngono. Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun. Coba nyaket apa wae kene? Dimas. Kene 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 caket. Ayo renteng-renteng renteng caket ya. Tak vaksin sik. Semono ora lugu kaya sedulur. Mboten kados adat saben niku. Kados pun Dewa Dewi. Coba lungguh ana pengarep. Wandan Sari Rodo. Wandan Sari Wirya Sawetara. Rono. Eh sedak karo aku wae kene. Wis to mengko gampang. Bisa manut karo aku ora? Nyaket to Gunung Sari sik kono lho. Dimen saged waluya mal de kula sadani. Iya Kakang Mbok. Panjes Moro Bang. Ilingo yo. Ilingo. Sopo sejati neng kowe kuwi? Kayen ngene iki aku bakal kan. Kae garwanmu Sekartaji ana ing pengarepanmu. Ilingo. Ileng yo kowe yo. Taman. Kok dhisik to? Sopo to kowe iki? Lho, kula menika Wandan Sari lho. Lah, Len. Lah Len. Lah. Lah, bareng ngeling rak yo. Karo karo piye to? Dhewe to sapa sih? Karo aku wis kertas. Kahanane. Mboten. Diatur sing kertas iki. Eh, sidur nang puskesmas ora? Ayo. Meniko. Sopo to iki? Iki are nang puskesmas sik. Pripun to? Puskesmas sing endi to? Anu. Golek sing iso ngangkut wong telu. Ngaten. Iki piye ta? Wah, wakil sensei. Ojo nyaket-nyaket taruh bendaramu tuh, Mbok Rodo Rene. Pandan Sari, kalau kote. Sopo kok iki? Kulo garwa panjenengan. Garwa, garwa, garwa. Aku Sekartaji jare. Kang Mbok Sekartaji ini kok nila panjenengan. Ora. Aku ora garwa sopo-sopo ke Jumbo Sekartaji. Apik, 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 apik. Wah Dewi. No sinten to wonten ingkang ngembari kula menika. Kae Panji Asmara Bangun kakangmu dhewe. Kakangmu dhewe bancak karo Doyo. Wis lali yo. Mergo kepencet karo Wanudya kuwi. Waras sapa kok? Nganti lali karo kakange dhewe. Ya tak belani kaya ngene iki mergo nyelametke garwamu lho. Sekartaji ayune kaya ngono kok. Ojo aku ngono. Ditinggal ditundung lunga. Pandan Sari. Ya aku no Gunung Sari jopen iki kono. Wes pene ngene bae. Gondeli sing kenceng. Diajeng Sekartaji. Kula kang. Wes ning kono bae. Pun kakang kalimput. Pun kakang sing luput. Nyaluk pangapura aku diajeng. Inggih. Kula ugi ngaten Kang Mas nyuwun pangapunten. Kedadosan menika lajeng wonten mumpangatipun. Kula kalian panjenengan kedah sabar sak mangke pinanggih malih. Ya kono dicaketi kono gen remaget. Nah, ya ngono ketok rupane to ya. Inggih ngaten. Iya ya Kakang, Mbok. Saka Ketaman Daru Beksi nganti kaya lali Purwoduk Sina. Iki opo to iki? Ponto kok Kang Mas. Ora Kang Mas kang alasan. Lah kula menika sampun dipegarmu lho. Ora, kowe kandhane yo ngeyel wae. Mbok ben kena ora entuk barang kok. Nek kepengin entuk Panji Asmara Bangun iki lho ana loro. Ngene ngene Wandan Sari. Wandan Sari. Iki Panji Asmara Bangun kawe lunga saka papan kene bali ana wujud kamulamu. Wis aja ganggu gawe ana kahanan iki bali ana asal kamulamu. Wandan Sari, aja kok bacotake. Aja rusak pagrayu jalaran. Panji Asmara Bangun iki wis garwa Sekartaji. Wis kowe kudu bali, ora kena ganggu gawe. Balio,
Kowe kudu sumingkir saka kene. Lantep panggraitamu ya. Curiga noto. Pancen aku panjelmaning mungsuh. Panjenengan aku ora dadi garwane Kang Mas Panji Asmara Bangun ora popo. Dadi garwane dadi garwane. Kowe arep ngrusak karo ora sudi. Dasar ayu. Tak gandrung ngono menawa gelem karo aku ngono lho. Rungokno dheweke. Karepmu kepiye? Hm? Nanging karepmu piye? Titenono curiga noto. Panji Asmara Bangunan kabeh sing ana nang kene. Aku bakal ngrusak jenggolo. Oh, anteni. Anteni. Yayi Panji, kabeh mau pancen pacoban nek wis rampung rae ketemune kabeh prayoga lan becik wis ayo. Dileremke rasamu, ditata pikirmu kanggo mulyaning negara lan kawulamu. Inggih Kakang Curikanata. Namung ngestokaken dawuh panjenengan. Lek wis ketemu padha besi ayo. Ngunjake puja puji syukur marang Gusti Kang Karya Jagat. Temah kita nemune ngerahayu, rahayu. Joyo salam, hormat dan salam.